Lirih sora kaprungu liwat HP tuweku pratandha yen ana pawarta kang teko kaketan iki para sapa sing ngirimi pranyata saka kowe wong sing tak tresnani ning kene kowe kandha tresno ora bakal wanda nadyan kepalan kaya tunggal jati arah mangko biyen kowe nate kandha marang aku atimu ra bisa nampa tresnaku bisa tuwuh rembaka papasan mano mapur papar sing dhuwur katene lawan pecilan tresnaku lirih sora kaprungu liwat HP tuweku kandha tresno ora bakal manda nadyan kepalan kaya tunggal jati arah mangko biyen kowe nate kandha marang aku atimu ra bisa nampa tresnaku bisa tuwuh rembaka papasan mano mapur papar sing dhuwur katiti lawan beci lan tresnaku nyu satrio kan. Perlu kami sampaikan bahwasanya setelah jaranan ini akan langsung diteruskan penampilan dari Bolo Dewi Music. Kita goyang bareng, kita joget bareng bersama rekan-rekan Karang Taruna Desa Tempuran Sawu Ponorogo. Jangan beranjak pulang dulu, setelah ini masih full musik dari Bolo Dewi. Sekali lagi setelah ini nanti full musik dari Bolo Dewi Music.